Ki nyapa jeneng pisan Jokono iki. Kowe iki wis diwehi papan sakmene ombone kok iso. Ibu-ibu apa kok iso? Ambune si anak remason. Lah yo ben kok iso. Nyata bagus. Bisa kene munggah kene. Munggah kene. Ora oleh. Ambune minyak kapare. Yo ben minyak kamak yo ben. Kok iso? Nyelurut dalane. Heh? Dalane nyelurut. Yo ora maido. Heh? Itu ya. Tulungi. Jarak pisan. Bro. Jarak pisan, jarak pisan. Jarak pedun. Jarak pedun yo. Koclok kowe malah medun. Kowe iki aku munggah wae munggah. Yo. Semangat Mas, semangat sih. Jangan mendo kowe iki kok iso. Kok genter malah medun to? Lah. Kowe iki koclok kowe. Kowe iki aja kok ngisin-ngisini. Awake dhewe ditanggap ning bancangan kuwi sangkek kerepes setahun pisan. Ning penontonnya mayoritas jamaah Mas Yasin. Ning ya ora apa-apa. Yo, iki engko dalem Pak. Pak Marga, pripun Pak Marga? Oh iya. Jan. Yo lagi iki lho. Ngapa? Merasakan hal tradisi yang berbeda. Jan sangat di Kota Ponorogo. Biasane lek iring-iring kan sore hari. Iring-iring. Lah iya. Kamu ireng. Yo kowe kuwi sing ireng kok. Iring-iring biasane awan sore teko sore. Ning masyarakat Bancangan berbeda dari yang lain. Tradisine iring-iring bengi. Betul. Tepuk tangan matur suwun. Iki ngono jenenge dijenengne gelar budaya. Gelar budaya apa? Ngentek-ngenteki sumbu kolor karo kolor. Kabeh kolor masyarakat Bancangan bengi iki dingge obor. Sangkek Mbah kolore Mbah Lurah katut dingge obor sak jerone. Tatuwun. Kowe ndongakne apa kanggo masyarakat kene? Luar biasa kagem masyarakat Bancangan kula ndongaaken panjang umur. Heeh. Rezekine lancar. Mugi-mugi masyarakate sansaya ngrembaka. Heeh. Guyub rukun. Wis ngono tok. Ya wis. Ya kowe ndongakne sing spesial. Jajal dongakno. Mangan jangan ning sanding sumur, masyarakat Bancangan didongakne rezekine makmur. Allahumma. Mangan jangan ombene teh, masyarakat Bancangan didongakne utange akeh. Tak tonyo lho. Ya wis sementing guyub rukun. Kanggo Mbah Lurah kudune nyawer. Tak tonyo lho ya. Mbah Lurah lho karo aku ngene iki. Lah kene iki kowe iso ngono donga apa? Alah, Mbah Lurah lho ngene karo aku. Nyapa? Bolo. Bolo apa? Ya bolo. Bolo nyapa ngene? Kluthuk. Wong yo bolo tenan to wong. Si penting dongane mangan kacang ditampani tampah masyarakat. Mbah Lurah sungguh gagah. Endi wae? Lho, endi wae? Tiang sangu ora? 50.000. Yo, Mbah Lurah. Napa? Mbah Lurah Wahyu. Yo. Ambu-ambune bar panen jagung. Masa? Iso. Nggih to? Urung. Oh, Mbah Lurah sawahe akeh. Jagunge panen. Ngono, iya ngono tok. Iya. Lah iki. Gus, nun. Lek awake dhewe gagrak anyar, iya. Kuwi wis biasa. Ning iki dina kolaborasi. Apa? Kolaborasi. Kolaborasi. Nah, sing bener ya kuwi. Sing ganong awake dhewe, sing edrek botok lamtara karo trembesi mau. Iya ta? Ya ora masalah. Leh. Gagrak anyar diwehi gagrak lawas. Dadine Pak Alek. Bareng manimak ini imak kaya buntel jagung malah. Ayo, kowe nyapa rono? Yo munggah. Lah yo munggah dalane kene lho. Oh, ning kono to, Pak. Solah
atraksi ngedrek sing ngedrek iki trembesi loro mau. Yo, Mas. Yo. Yo singkat rek kucluk. Jan kucluk tenan. Sargeng ya sekolah wis sampe metu ya. Yos, kuwi engko tak setrum ae, Yos. Hei, tak gawa nyandi. Duh. Lah kaya arep dione kerupuk malah. Beh, masalah lah kok teko tuku kono kae lho. Iki to Pak Marga. Beh, bocah piye dijak blonjo ya. Ya apik dos kuwi dos. Apik. Ah, kuwi janggane murah kabeh jenenge wani udu tenan ya siko dijak ning toko. Yo kendang balik. Kendang balik, Yos. Dijak blonjo. Ayo lah dia didongakne muga-muga pasangan iki sakinah mawaddah warahmah. Kedang duwe momongan ya, Dos. Duwe momongan. Beh, lha ditukokne apa kae? Jan. Lah iki
Lah iki nek rabi tenan ngono dane ya Pak Marga. Lah iya to. Lah iki nek duwe anak dadine ndak ula weling. Heeh. Jen Jan citake kaya witrum besi, citake kaya kowe ditumbasne kuprok. Iya, Jan. Didongakne wae ya, Dos. nggih Pak Marga. Muga-muga ya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Gendang duwe momongan ya, Yos. Iya. Bakno selama iki sing mbok enteni iki to, Le. Ayo. Telo rambat iki. Gus, Piye? ngene iki lho golek iki. Berbeda dan warna yang baru. Berbeda apa? Nyapa? Modele kaya ngono. Kowe iso Iso. lanang nggih. Aja kemlowota kok. Aja. Ya. Wong iki KTP-ne Iksa. Mbok kakane jenenge Yanto. Kowe iso golek-golek. Kowe iki aja buka waktu. Iya ngene iki hiburan mencairkan suasana. Betul. Warga masyarakat Bancangan ben aja tegang. Sik aku. Ning lek wong loro iki setrume padha, Gus. Ning gas kula mok kayak kaya ngene lho, Mas. Kene iki kleru kowe iki. Diam. Aku kene disawang ngene iki macake kudune apik lho. Kerodong mengene gas ki piye? Menghormati Mas. Lah wong iki lanang kok mbok arep gawe liyane ora patut. Sing pas ya rodong. Ora, heeh. Dene cikrak. Yo Gus, aku wis golek Gus. Ya. Pengen kowe wayahmu, gek engko terus bareng penampilan dadak merak ngono lho. Ya. Kerupuk. Iya, sik. Ya. Udah. Bos, ambles bumi. Oi, ambles bumi, Bos. Bos. Ambles bumi. Sas, ambles bumi. Ya. Sas. Oh ya. Renio kowe tak kandhani apa kowe kenal Jadil Ayu kuwi waduh apa jenase pokoke ilar tenan yen mas yen to ono padha karo karepmu bokong gedhi pancen langen aku rewangi aku ra bisa turu kok yo ngalah kuwi Alah, ora lemu, kowe kalah lemu ning tetep apik awakmu. Lah kuwi iki open-opene jagal coper lho. Delok entuk ebleke boyoke jenenge Sapirah. Sapirah tau diperah. Ngapa kowe kok iso kowe melek piye? Lho, ya tetep anu iki to cilik kaya tiang listrik kae tapi los aku. Lah iki deloken Suara berbeda suara 3 suara bisa. masa. Beda, suara beda. Kuwi sing duwe ning kono. Iya, Mas. Kok iso? Sore itu. Selamat malam, Bu Pak pun ngoten, Mas. Iki sedok lho, Mas. Wis sedok. Sorang. Selamat malam Pak Ibu. Pinter. Tenggorokane loro Mas, aja kaya bojomu. Mandak ngono bangga. Mandi kok selamat malam tadi. Tadi selamat malam. Ngono Ya kan iso. ngalonggon aku. Ya, Dek. Keluarkan, Dek. Kata-katamu alah wedhus. Ya, Dosa gendang. iya.
ya. Romantis. Romantis yo suara. Adik kaya ngene aja kaya lahar kaya. Halo Mas. Ya. Aduh, tenggorokannya kalau kan kepian gonku. Gimana Mas? Iya, halus ya. Gimana? Aku suruh ngapain di sini? Sambutan. Saya bukan itu loh. Di mau nih. Ini. Korwek mana di? Ada. Lihat. Ini. Ujuk. Aku coba kok. Suaranya yang talenta Mbak Bella. Talentaku sing piye lo Mas? Suara cantik seperti namamu Bella Safira. Oh. Sapi loh ini, Bella Safira. Oh sapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagu. Mungkin kelelekan nih. Nah kowe. Bocah mengung son malah. Oh, ada. Ada. Ora iso aku Gus arep bojomu. Itu pogel. Wes kok talenta kok nyapa ya? Lah nyapa wong. Nggonmu dhisik kok. Ya iso, dah dentuk delak wae. Tekwan. Oh, kok tak doblah. Sing apik kok. Salah. Dal, pedang. Empat. Lah rumangsamu. Lagi demet apa piye kok iso? Mangan beling guys. Oh, mosok. Sing apik padha kuwi lho, Mas. iso tenan Mbak, iso tenan terenggiling. Ben nih, terenggiling ya ben. Lenggo namu wis lira. Lanjut. Gentan awake dhewe. Ya. Piye ta, Yos? Ngomong. Yo. Macak nyandi kowe. Heh? Panjenengan pelaminan emakku karo kowe. Oh karo kuwi. Sing gelem arep tekek ya sapa? Modale kok tekek. Lah kan pilihanmu dhewe. Lah aku mangga iki yo ngecor pinter ngusungi gendeng pinter nyitak botol ning sambil lawang pinter.
Las. Ning yo jadi tekek-tekek ning ngono lho. Lah nyapa lho. Kowe iki bejo iki tekek. Ngaraimu kaya apa? Aku tekek. Aku tekek. Bebek. Sliro. Aku malah wis tekan rene to. Ya kudune aku kok mulai ini. Ini madhep rene nek. Lah wong kok koyo nggawa damen.